Rana Karsat Parsi Sivi. Ibu-ibu sampe neko sampun glusar Mbak iki kari ngunduh lan dadi kabeh ya dicaosi lelagon ingkang jumbo kalian sasana sonten punika cuacanya sangat terik panas matahari luar biasa iki kok sedeng tekan omah Pak Di Payu Larang mergane wis gari ya. Ayo dicaosi lelagon ya. Iki gendrone ya teko lho Mas sapa gendrone Tawang Sari po Hasan po ya ngaturaken sugeng sonten. Ya mbok gendro. Gendrolet kok yo. Yo. Rame lu cepat lu ya. Oke dong. Oke dong deh calon manten kok yo. Oh iya. Powis malah. Oh yo. Yo diparingi lelagon. Lewo. Ora apa-apa yo. Engko karo Nisa dadi ya Nis yo. Oke. Bayangke bentukmu nek dadi arep kaya ngopo? Ngersake gumyak no palus, Pak Bu. Gumyak, yo dikasih ki mau Mas. Kok gak kasih kok ngono to iki? Hei!
do nyenyet penonton sing buri huluk ya gitu ya. Hae hae huluk. Ya. Selosin. Hae hae huluk. Ya. Lho lah kan iki kok mambure mason. Lah ngono kuwi. Nek kan semangat. Semangat. Ya. Sehat selalu nggih Budhe. Ya sing kulon sing kulon. Hae hae huluk. Ya. Mambu tempura. Hae hae. Gayeng ya, Mas. Gayeng ya. Muga-muga sesuk dijak. Turi turi. Thank you.
dadi. Iya.
Tanda mata.
Pasukatan engkang segetong jadi lagi itu mergo budoyo kasihkan kreasi tanpa analisi
sobat wonten kalangan, semoga Pak Joko, Pak Joko utawi Mas Joko nggih. Semoga. Love.